ana ing praja ngamarta kene. Inggih mboten mangertos Bukulun menapa ingkang dados kersa. Kersane Bukulun Sanghyang Narada. Ana ulun. Jeneng kita bakal nampa nugraha sing ratu ning dewa. Badhe nampi kanugrahan menapa menika Bukulun? Dewane teka ning praja ngamarta kene sepisan. Bakal jauh minta suruhnya menyang para kadang Pandhawa sebab kang dadi jagone dewa ana aja kota ora ana maneh mung para Pandhawa dhewe ngono inggih lajeng namung sapa iku dina samengko Curalaya ana kedajen orsi ora bener ana kayangan anyar ana ing kayangan Surawa. Kalajeng kayangan menapa menika Bukulun? Kayangan anyar sinebataken yaiku kayangan Megormeng. Ana ratune dewa uga njuluk Sanghyang Dewa Manibar. Ya ana Bathara Brahmane, ana Bathara Endrane, ana Bathara Kumajaya, ana Yama Dipati lho dikembari kabeh. Lah mulane dewan negeri kene bakal njaluk minta serem nyana yaiku kanane para kadang Pandhawa. Menawi panjenengan badhe nyuwun pitulungan dhateng para kadang Pandhawa, kula namung nderekaken menapa. Ingkang dados kersa kersane Kakang Nalendra piyambak. Lho, dadi kewan kulo inggih awit menika persasat sesembahan pini sepim poro kadang Pandhawa. Oh iya ada kadang apa? Ah, Bathara Krishna lu ninggin Bukulun kadang ini gini ngerti si Rani Dewan tiba gini mau terbang atas mau kedadosan menopo dino sameng ku kenyangan Suroyo ono kedadian kayangan kembar kalau jangan kayangan Megormeng ana ratu ning dewa yaiku jejul Sanghyang Dewa Manimbar ana Bathara Brahma ana Bathara Kamajaya ana Bathara Indra ana Yama Dipati lamun cepet aku njaluk tulung dening para kadang Pandhawa gelem apa awak dhewe menawi mekaten Bukulun kula sagah awak pitulungan nanging kula wonten penyuwunan dhateng ratu ning dewa. Oh iya, ora dadi apa? Ora dadi apa? Kalau mung sinau jalu, apa wae dituruti dening ratu dewa. Dados mekaten kula, iya ora dadi apa jalu-jalu tata apa. Nah, ingkang badhe kula suwun wonten malih Gatotkaca kedadipun jumenengan ratu ning dewa wonten kayangan Suralaya. Gatotkaca kedadipun jumenengaken ratu ning dewa. Dipun dhawuhaken kula Bathari Surti. Menapa ratu ning dewa boten ngingeti durika semanten? Gatotkaca diminta Suralaya dening ratu ning dewa damel pati ning Sang Prabu kala perkara dalah pati kala punika semanten. Aku eling. Ya. Aku eling. Rikala semana Gatotkaca di jabang di bayi tak bungkus sampai sarung tak go munggah kan sih. Inggih. Ah, ora dadi apa? Menawa iku penjalukane Pandhawa kaya mangkun. Tak tanggung. Gatotkaca bakal tak dawuhno kan bertarung Surati. Tak jumlahkan ratu yang dewa jujur Sanghyang Dewa Manimbar. Menai mekaten kula badhe awet pitungan dateng poro yaiku inggih menika ratu ning dewa wonten kayangan Surati. Ya, yen jo mengko aja nganti kesen ayo dibudhali samono. Thank you.
Thank you.